Faslun ay hadza faslun fi bayanil istinja bil hajar wa al musamma bil mutahhir al mukhaffaf. Pasal ini mertelahaken istinja. Istinja niku wawi bahasane kene cewek dengan menggunakan watu. Surutu izail hajari ini termasuk dispensasi saking syariat. Rukhsah saking syariat. Rukhsah niku tidak bisa dianalogikan dengan yang lain karena unsur dogmatif. Dogmatif niku doktrin agama. Tapi dogmatif di dalam istinja niku dogmatif yang ghairu mahdhah, orang murni. Maksudnya orang murni tidak hanya sekedar menutupi syarat yang ada di dalam syariat, tapi harus sampai usulul maksud. Gini ku bersih. Lah dogmatif itu pokok dilakoni, bersih gak bersih ya wis. Iku dogmatif. Lah ta'akul di qadul makhdhon itu berarti dalam satu sisi dogmatif. Dogmatif ini artinya sekalipun bersih tidak sampai 3 usapan niku rasa. Walaupun sudah jelas-jelas bersih, itu betul cukup. Ini namanya dogmatif. Segala sesuatu yang disebutkan dengan adat, koper ping telu, koper ping pitu, ini berarti dogmatif. Napa? Jadi so sujud, kok kon maca ping telu tasbih, kok kon maca ping telu. Salat kok sing dikongkon maca Fatihah, ini dogmatif, gak bisa ditawar. Jadi tidak bisa dilogikakan, tidak bisa dilogikakan. Sistem dogmatif niku konsepnya hanya satu. Ini ku omah genteng saponono gel apa tenteng lakonono ngoten to. Niku urusan dogmatif. Lah kalau sesuatu yang bisa diketahui tujuannya itu namanya ta'akul. Rasionalis, logis. Di dalam istinja niki dalam satu sisi harus logis. Ini harus bersih. Walaupun sudah menutupi syarat telu lek ora bersih nggak sah. Walaupun bersih lek durung sampai ping telu panggah ora sah. Iki unsur dogmatif. Sangat paham. Seperti nyembelih ayam, kok ngomong bismillah barang. Ini berarti dogmatif. Karena dogmatif, ya sing dibeleh nggih kudu marik dan khulqum. Walaupun to bisa mati lek gurung pedhot marik khulqume ora sah. Niki jenenge dogmatif. Dogmatif niku lek bahasa Arabe ta'abbudi. Ta'abbudi niku unsur ibadah. Nah, ibadah senajan napa? Ya ibadah. Lakono napa kowe kawula ya manuta. Niku jenenge dogmatif. Mulane konsepe niku wau. Rono kon manut konsepe ya omah genteng saponono, apa genteng lakonono wis ngoten. Gelem gak gelem ya. Nah, termasuk tawaan aukarha. Baik kamu taat atau dipaksa ya kudu nglakoni. Iku sing unsur dogmatif. Wes. Di dalam bab thaharah niku lek menurut mazhab Imam Syafi'i niku pancen ta'abudi ghairu mahdhah. Lain kalau mazhab Hanafi niku ta'akuli. Karena ta'akuli
menurut sebagian ulama niku ngarani wajib wawi niku lek gak garing, lek garing ora enek gak wajib wawi. Niki namane ta'akuli, wis bersih napa dibasuh. Niku ta'akuli. Di dalam mandi wudu, di dalam menghilangkan najis cara Hanafi niku ta'akuli. Pokok sing penting ilang najise. Mbah niku diobong, dipanasno. Terserah. Pokok sing penting hilang. Ini biasa kita pakai dengan pong-pong sing biasa duwe kasur ngoten nika diompoli anake. Kira kita menurut mazhab Imam Syafi'i kudu diwaso. Disiram banyu, ora disiram banyu kan yo kempol. Engko nyiram kok mipine pirang-pirang dina. Iki melo Hanafi ya. Pokoke penting ilang najise ya wis. Dilek Hanafi ngoten. Lek menurut Imam Syafi'i karena itu dogmatif ta'abbudi tapi ghair mahdhah. Ta'abudinya itu harus dengan menggunakan air. Makanya kitab-kitab Syafi'i la yarfa'ul hadas wala yuzilun najasah illal ma'ul mutlaq. Redaksi ini kabeh kitab Syafi'i ngoten niku. Tidak bisa menghilangkan hadas, tidak bisa menghilangkan najis kejaba ma'un mutlaq. Dikau ta'ala wa yunazzilu minas sama'i ma'al liyutahhirakum bih. Nah, secara usulul fikih setiap ada sifat, setiap ada istisna, setiap ada syarat. Niki cara Imam Syafi'i akan mengeluarkan mafhum. Mafhum itu asumsi. Asumsi niku pemahaman balik, mafhum mukhalafah. Berarti kalau dikatakan wa yunazzilu minas sama'i ma'an, Allah Ta'ala menurunkan air untuk sesuci, dibalik berarti sesuci tidak dengan air tidak sah. Boleh cara Syafi'i. Maksudnya demikian pula di dalam firman Allah wala taqrabuhunna hatta yadhurna, lek sing wedok niku lagi haid aja dicedhaki sampai mampet. Fa iza tatahharna, lek wis mandi fa'tuhunna min haitsu amarakumullah, garapen seperti yang diperintahkan oleh Allah. Dalam hal niki lek menurut Imam Syafi'i karena mengeluarkan mafhum fa iza tatahharna, lek durung tatohar durung adus gak oleh. Mulane kudu adus, ora di banyu kudu tayamum. Tapi Hanafi ora. Gusti Allah gur ngarani lek wis adus garapen, tapi bukan berarti larang lek adus, enggak. Wong niku patese sing penting mampet. Tapi aja dilakoni lho niki ya. Nah, niki namung kita pengalaman di dalam kajian ilmiah, tapi di dalam amaliyah kita tetap boleh sing hati-hati. Nah, demikian pula di dalam firman Allah wa yunazzilu minas sama'i ma'an, berarti memberi asumsi selain air tidak bisa digunakan untuk menghilangkan najis, tidak bisa gunakan untuk menghilangkan hadas. Sehingga walaupun najisnya hilang, kalau belum disucikan dengan air tetap diarani najis hukmiyah. Najisnya gak enek, tapi sing enek hukum najisnya. Mulane diarani najis hukmiyah. Nek cara mazhab Hanafi ora enek najis hukmiyah niku. Najis yo ainiyah, lek silang aine yo wis, gak usah dihukumi aine kok dihukumi najis barang. Kenapa? Karena dogmatif, karena taat buli. Paham gitu? Kangelan ya ora usah dipaham wis ngono ae wis nek. Niku lek ke pengalaman lek apa niku pengkajian fikih secara dalam melalui manhaj
apa manhaj metodologi pengambilan hukum. Surutu izail hajar samaniyatun. Syarate ngilangno hajar, selakno istinja. Carangnya syarate nyukupine istinja kelawan waktu iku samaniyatun ana 8. Dilek menurut fikih ngeten iki. Tapi asline lek sampan semerep manhaji gak usah 8-8an cukup mungkin. Lah 8 niki kanggo wong awam. Nah, syarat-syarat ngoten niku. Mangke kula warai. 8 siji ayakuna salah satu ajar kudu nganggo 3 watu. Karena dogmatif tadi tidak boleh kurang. Walaupun bersih dengan kurang 3 tetap tidak cukup, harus minimal 3. 3 dulu bersih nggak cukup, harus ditambahi sampai bersih. Bukti kalau logis, bukti karo napa niku ta'akul. Paham? Salatnya pertama harus 3, tapi sampai bersih. Bersih kurang dari 3 tidak cukup. Ping 3 bersih, guru-guru bersih nggak cukup, harus ditambah. Dan hitungan 3 ini nanti tidak sama di dalam hitungan 7 kali basuhan dalam menghilangkan najis mughaladzah. Kalau najis mughaladzah di dalam basuhan yang bisa menghilangkan ain, benda ini hilang, kahanan najis hilang, baru dihitung 1 walaupun kali 1000. Terus sehingga nambahi ping 7. Tapi di dalam istinja enggak, pisan gak hilang, pindu gak hilang, ping 3 hilang, cukup. Tidak harus nambahi maneh. Jadi hitungannya 2-3 ini tidak disyaratkan harus setelahnya hilang. Sangat paham. Wis. Nomor 2 wa'an yang kia al-mahallu. Syaratnya kudu bersih, walaupun 3 lek gak bersih gak cukup. Ini lho ini. Jadi sing diarani dogmatif tapi gak doh. 3 tapi kudu bersih. 3 lek gak bersih ora cukup. Bersih lek gak 3 gak cukup. Gak cukup, ngoten lho. Saged paham. Wis tahu praktek istinja karo watu karo tisu. Ora tahu nang pesawat. Nah, sampean ya lagi napa airport itu napa lho? Air kembang. Bandara dan Jakarta ngoten niku panjenengan mlebet nang tempat WC kuwi ora enek banyune. Lah piye? Ya sing enek tisu niku. Panjenengan katene wawi karo banyu ndok tole-tole ora enek. Sing enek glindingan tisu niku. Nah, niki digunakan niki kok. Wis, nomor 3. Wa ala yajifal najas durung sampai kering. Nek najise wis kering itu tidak bisa, aku enggak betul sakit betul kengke karo banyu. Kenapa? Karena waktu tidak bisa menghilangkan. Lek wis kering niku betul sakit hilang. Jadi kering niku karo banyu kan ora. Jajal dengan sibrak nang ilang ngono karo watu ra iso. Lek sik anu ngene kae yo iso. Nomor 4. Walayan takila najisi belum pindah saking panggonane. Dadi lek wong lanang dari lek ngoyo yo belum pindah dari tempat keluarnya hasafah niku. Saka hasafah niku belum mleret. Lek wong wedok yo niku lek ngising yo durung sampai kok pindah dari tempat keluar niku. Dadi sik asli sik mangke panggonan.
Nomor 5 wala yatra ala akhir. Tidak ada perkara lain yang datang. Kalau perkara lain yang datang itu berupa basah, baik suci atau najis tetap gak sah. Menggunakan batu harus menggunakan lebu. Kalau perkara yang datang itu kering, apabila najis nanti tidak bisa, tapi kalau suci itu masih bisa dengan menggunakan waktu. Wa ala yujawiza sofhatah, belum sampai ngliwati dateng bokong. Jadi antarane bokong niku perkara sing lek waktu ngadeg niku gandeng, tapi lek waktu lungguh mengo niku jenenge bokong. Jadi panjenengan ngadeg gandeng, lek lungguh mengo. Golek ana dhewe karo. Wala yusibahu maun, dan gak kenean banyu. Wa yakunal ahjar tahiratan, terakhir watune kudu suci. Yes. Niki lek dibahasakno, syarat-syarat ini apa ada dari hadis? Enggak ada. Tapi berdasarkan hadis enek dengan syarat istimbaton. Tapi kronologi niku sing terpenting, sing oleh istinja karo watu utawa perkara sing iso ngilangaken, sing penting watu utawa perkara sing iso ngilangaken najis. Berarti opo wae barang sing jamit, bukan basah, bukan cair, yang bisa menyerap air, menyerap najis, dan harus perkara suci. Itu khusus cewek, ngoten tok. Nah, syarat dari perkara sing digawe sesuci iku satu harus suci. Karena barang najis gak bisa menghilangkan najis. Karena Kanjeng Nabi niku badhe istinja. Jaluk sahabat diparingi watu, jaluk watu diwenehi buar. Buar niku tai garing. Kanjeng Nabi jaluk kok dikeki tai garing iki piye? Lho apa lek enggak? Terus Kanjeng Nabi tahu hadir riksun iki najis. Kenapa? Karena tidak gila waktu biyen niku. Waktu tai garing enggak gila, karena apa enggak gila? Karena belum ada najis. Padahal gila itu kan setelah najis. Mulane ini yang menjadi pola berpikir, karena najis akhirnya gila, apa karena gila akhirnya najis? Nah ini, karena jijik no akhirnya najis, apa karena najis akhirnya jijik? Nah ini masih simpang siur dalam permasalahan itu. Padha karo karena cantik akhirnya demen, apa karena demen akhirnya cantik, elek-elek bangga ayu mergo demen. Untuk nah boleh ya terus ikut ini anak-anak seperti asu. Panjenengan delok asu niku gila banget. Gila mergo apa? Ngajine kita diarani asu niku najis. Mula tapi sing ora ngrarani najis, asu niku dikeloni, diambungi barang. Kon ngambungi pipine barang ngono ya. Bahkan diambungi karo ngayu-ayu niku. Lho iki napa gak gila? Kenapa? Gak ngarani najis. Gak ngarani najis. Nah, kita kan najis ini karena diarani najis kita kena gila. Mulane disinilah bahwa agama bisa mampu untuk merubah peradaban. Agama bisa mampu merubah kultur. Makanya orang yang ingin memenangkan cita-citanya ini biasa menggunakan dengan nama agama, karena ketika dipicu dengan agama orang itu gampang melok. Nah, makanya kita harus pinter zaman saat ini dengan orang yang selalu membawa nama agama. Teroris itu juga tak paham.
agama doktrin ini mati hanya satu kali dan jadikan mati untuk sabilillah. Lho ngoten dalam ini. Niki. Lah. Niku anu. Kemudian sing terpenting ini berarti kudu suci. Kudu suci. Mergo najis gak iso ngilangno najis. Lha iku lek kita tak ngerti apa definisi najis, ini malah ruwet mungkin najis menuai. Lek panjenengan tak ngerti apa definisi najis, wah ini malah angel nih malah. Lek gak dibahas malah gampang. Ini lek di upas temenanan secara daging membingungkan. Kedua, itu berarti kalau suci berarti. Kedua krono niku sing dilangno kudu wawi. Karena itu wawi berarti belum pindah. Lek pindah ana kotoran iki pindah nang bokong itu bukan wawi jenenge ngilangi najis. Lek ngilangi najis niku ora kena karo watu, harus dengan banyu sesuai dengan mazhab Imam Syafi'i. Mulane lek panjenengan delok mazhab Hanafi ora ana syarat-syarat ngene iki ngoten. Mergo apa? Yang Hanafi benar menghilangkan najis itu adalah taat kuli. Kedua, tidak kedatangan barang lain. Karena boleh kedatangan barang lain sing basah, mutlak. Pak mari akhirnya kenaan barang niku malah dadi najis. Barang ini kalau ketemu karo tahu kasro niku najis. Loh berarti lek najis kita tidak bisa untuk menghilangkan najis ini dengan batu krono apa dudu wawi babi ngilangno najis. Ngoten lho. Tidak kedatangan najis lain. Kenapa? Karena kalau kedatangan najis lain lah barang najis lain ini loh, kita ngilangno najis lain ini tidak bisa dengan debu, tidak bisa dengan batu. Kenapa? Karena bukan istinja. Istinja itu kudu wawi. Ngoten lho. Nah, terus belum sampai lewat pada pantat lek wis larang pantat duduk wawi ini wis ndek bolongan asli ini lek wis pindah iku ngilangi hati najis ngoten lho. Durung pindah nang kasafah nggih ngoten. Mulane lek di ringkes niku syaratnya apa? Istinja kudu wawi, ngono wis kudu wawi lan ngilangi karo barang suci dan bisa menghilangkan najis minimal ping 3 dan harus hilang. Ngoten pun cukup syaratnya. Tapi lek digawe ngoten tok, wong umum niku mboten begitu paham lan disyaratno kudu 8. Nah, niku lek sing ora tau ngaji, kok kudu 8 iki lek. Syaratnya kudu 8 lek. Syarat 8 ku sing ngitung sapa wae mboten tak punan ngene. Nah, lek kita delok sangka asline bahasan wis ora usah 8-8an niku wae. Pokok sing penting ngene iku ngilangno kira-kira wawi. Sik wawi bukan najis liya, wawi dan di dalam wawi niki harus menggunakan menggunakan barang yang aku tidak cair yang bisa menyerap najasah titik pun. Syarat-syarat niku wau krana emperan. Lek ngene jelas gak sah pancen. Kenapa sajane? Lho yo bener lek gak sah mergo apa dudu wawi ngono lho. Lho kan ya najis, gak sah kenapa? Duduk wawi ngilangno najis. Isami dengan tempat sing akeh najise cecak. Utawa tikus, maafu kalau memang sulit dihindar. Tapi maafu niku malah justru panjenengan ilangi karo banyu. Malah najis kabeh. Kenapa? Karena banyu ini kenean najis malah dadi najis jarno wae malah suci. Ngoten lho. Termasuk panjenengan beli pitik. Beli pitik ngoten niku mantu dibelek terus langsung gak usah dibasuh lebokno nangge banyu gak masalah pun. Walaupun dikono gede gak masalah iku maaf.
Tapi lek panjenengan wasuwi nang grojokan harus total najis ilang kabeh. Lek sik durung ilang malah justru enggak disepuro karena apa? Bukan karena darahnya tapi darah yang keluar campur dengan air tadi. Paham? Mulane ora usah gayang-gayang ngati-ngati tapi malah sesat. Mulane kudu elmoni pun iki mawon iki le Fakih niku kula mboten saged napa niku jenenge lek diterangaken niku mboten saged prei kene kula masalah ini. Mergo nggih ngoten niku awunane niki. Mulane dibagi mawon kene kula terusaken pelek niku mangke ilang total ndek. Nggih monggo. Kan dikira niku masuwi niku saling ngono wong mawon kadang pitu ngoten. Pitu salah sijine dengan debu. Lah, engko carane ngau debu piye wis wau kula matur. Basuhan yang bisa menghilangkan kahanane najis berarti bau, warna dan rasa itu dihitung satu. Sampai ngilangi karo banyu dhisik, karo sabun atau apa, setelahnya baunya gak enek, rasane gak enek, warnane gak enek, baru panjenengan tambahi kene ana debu ping pindho berarti terus tambahi maneh ping 5. Utawa langsung tambahi ping 6 tapi debune dadekno siji kali banyu ngoten. Niku ittifaq semuanya. Karena ada hadis idza walaqal kalbu fi nayahatikum falyaksilu sab'a marrat ning dawuh Nabi turab le ono barang dilati karo asu wasun ping 7 salah sijine dengan debu. Nah terus apakah asu najis apa tidak? Terserah niku mungkin tambah dawa niku lek diomongaken. Masalahnya Kanjeng Nabi gak ngarani najis. Gur ngarani wajib bebas basuh. Dalil isyarah cara Imam Syafi'i, barang yang wajib diwasuh berarti najis. Rasional. Tapi Imam Malik ya aja ngono. Ora terus barang lek wajib diwasuh iku najis. Kowe wudu yo wajib wasuh. Adus yo wajib wasuh. Apa yo najis? Ngoten lho nek. Niku lek didawak-dawakno malah dadi angel pun niku mawon rasa iso najis. Bun. Dan Jangan itu paling penting masalah najis kata Jawa kalau sebelum umpami kasur disabun kering, dilangi disabun lalu disiram ngoten ini. Kenging niku. Lek kasure niku kasur napa niku jenenge napa spray ini apa? Anu niku lho. Sing digawe kasur niku buntele niku buntel kain model plastik enggak masalah. Lek kaine model anu no kae. Lah niku banyune uyuwe ngembus nang nggih kasur. Langit kabuke yo kudu di bersih sampai kok isor yo po malah tepos Tapi langsung dipeme Nah niku kanton lek panjenengan dari Imam Syafi'i nggih mboten suci berarti ojo ora kena ge salat Ya wis apa salat tapi monggo dikai. Lah mek ngoten lho. Itu kan perlak kan kayaknya buat salat. Ya ora apa-apa. Urusane bukan masalah kasur, wis mau tempatnya kan dia suci. Pokoke sampean teletong di kandang ngono kae ana perlak terus mono salat di dhuwur perlak kan ora apa-apa to. Pokoke penting perlake suci, tapi sing perlak ngembes, lah ngembes kok tok isor jemek mana di bawah. Mulane sakniki model bahan-bahan plastik ini ya ana lumayan ini walaupun tortok lunyu-lunyu tapi golek ngumbak penak. Pemane sakniki kan kasur niku duduk kapas. Kabus malah penak. Nggih. Sampun nggih. Pun. San ma'alif ada kitab wa itu bilang apa